cadel. Cadel. Rancane paling ngletaki romi lho. Iki ya aneh. Mesake kaya ngomong babaran iki mesake. Nek yo letaki yo lara lho. Apa iya Letaki yo lara. Aku wong pisan tok sajenge urip pisan yo lara. kok Iki iso ora ngrasake larane ning melu menikmati hasile. Ora ya. Ora ngrasake larane ning menikmati hasile. Iki hasile. iki ya iya. Bawa Do Anis ya ada permintaan lagu Kembang Rawe Selendang Sutra Kuning Kijen Wiring bawa nono sik sing ndi Kembang Rawe yo Kembang Rawe nggih Bu ya bawane apa Nduk Asmara Dono ya Kasepuan oke sing penting aja pocong ya ndak deloke wis ya ben rada mirasa sik mirasa hati-hati nih, seru-seru biasa wae. Bismillah. ya Mangke subur-subure iki bojomu ngono arep judul dhewe ndang dadekno. Apa? Wah, subur-subure bojomu ngono disundul ya dadi anak meneh. Kok dene tertib. Nek kok pengen anak gampang didosi kok payu kok. Model kuwi lho. Alah kok tak posting ning jual beli musang Banyumanik. Lho, tek sing kono iki yo akeh sing golek anak-anak sing ngrundi keturunane oh iki ku ya le iya adopsi. celap-celup gonggong Anu kuwi share langsung jual beli musang Banyumanik ngono. Senenge obrang-obrang. musang biayi barang ora bejaji tenan kok oh enek grupane aneh ini Lapon sekar siranya dongake masyarakat pedalangan sing duwe keturunan ya ndang tinggal kabinaringan keturunan. Duwe bojo kuwi nek radang dianaki susah. Betul. Susah meneh dianak ra di bojo. Mesake lho. Nek nganti akhire padudon pisahan dianak ra di bojo mesake. Engko dadi akan langgeng ing salame-lamenya. betul Masyarakat pedalangan kabeh pengine awet. Duit ya awet. amin Sugih ya awet. amin Bagus ya awet. amin Nek ora iso. lha piye Ora iso. lha kok kowe iki piye Jawa kiri-kiri kok mbok paido Lah kok mbok dukung lho. Iki mau ngandake. Awet ki ora iso. Bondo iso suduk, rupa iso tuwa. Elek warsi dhewe-dhewe. iya iya Ya tadi Anis. Oh. Mutar Gara-gara antem gandose kok. dagang Ini wangi kaya menapi ngomong kan. Bojomu iki karo kowe kan ngerti. Apa ya pas seminggu ning kono kok piye kelakuan? bagong aja dikandake lho kok Kandhane ya. Bojomu gaglak demi Kalimantan. Turu. Turu. Tenang kuwi. Turu. Apa? Kak buka kamar nek ngaji. Ketinggian kowe. Kata tangane. Lek. Kacoke bablas bojomu. ning nyata kuwi Nyoto kuwi. Bojomu wis. Aduh. Delok kuwi. Kata tangane lho, cek ngene. Hai. Nek ngomong iki ya ngomong kuwi. Apa yang mau? Nek ora paling bu. Jadi kan gua aduh kok. wis aja kok oh bagong iki sing lantur iki Ya jadi Kalimantan. ya
Kalimantan iki mung dadi istilahnya wong iso ora. Piye ta? Piye piye. Dadi iki ibarat iki apa-apa kon nyupiri, lunga kon nyupiri, turu kon nggoni. Ngeleh. Metu sego lho kon ngabari. Lah ketek. Lha kok jadi wong iki wong santai, ayo dalane Mas Catur yo Mas Dhewe. wah. Ayo Masih ngono. jenengan to? Alah jane yo RKM. Oh, iya iya. Aku gak dianggap Mas dulur mo. Lah piye ta? Mau. Berat ya, berat. Rugi. Ada, aku ya mau aneh to. Oh ya. Oh, Oh, berarti kita sama sedulur. sama, senasib sependeritaan. Iki bojone kene ngrungokke. Iya, delok. Monggo, Mbak. Kasih daru ini. Daur saking Mas Pur Penyet. Warung lesen Mas Pur. Baik, Jon. Jalan Tirto Agung. Ya. Pak Likur Pedalangan. Jalan Reskaran Unes Gunung Pati Kabupaten Semarang mugi laris manis. Amin. Tak dongake pedalangan usahane mugi gangsal lancar. Pedalangan RW 3 kok. RW 3 mugi gadis-gadis. Pedalangan RW 3 laris manis. Gadis ini perdagangan industri dan bisnis. Oh, tak Jadi usahane napa kemawon mugi-mugi pinaringan lancar gangsal. Dadi ora wong wedok yo ora wong wedok laris. Ora. Perdagangan industri dan bisnis. Kowe bisnis apa ning omah? Aku Iya. nganggur berabang aku. HP ini ya. Tapi ya. Ya HP berapa persis ora? Iya. Oh, berapa ini cili-cili ya. Ayo tutup sik ben bawa sik. Ya. Meneng merasa ngapain? Suarane elok, Gong. Wah. Ku yo tau juara sinden nasional. Nasional. Aduh. Diaturke Kembang Rawe buka apa Nduk Anis? Korban. Buka rebat ya sing ngetat adike.